Jagat lampiring rata tan pantara brating sukuning arga eram tumingaling wong pakwon asrine dendeng saengga praja umyung kang pratangga busekan prajanmu. Rata manik obra sinang titianing Narpati nganggo Prabu Karna Basusena. Reta pagedhongan kreta gerbong linangse langse sutra dipepethingan dasar dandanane sarwa kobet dumadi saranduning wesi wesi kang pepethingan balitung mangangkang pulosani lan liya-liyane rodane dumadi saka kayu cendana ingkang ngarep sisih tengen, roda ngajeng sisih kiwa kayu jati Ndanalaya kuwasane ngambah papan gawat tawa tawi tawar, roda gedhe mburi sisih tengen kayu randu alas kuwasane kena kanggo mblok wong edan, roda gedhe mburi sisih kiwa kayu lotrok apa ta dayane kala mangsane kena kanggo mbantu wong bayi yen kangelan. Jarane loro aja dupeh cilik-cilik parandene duwe angsar dhewe-dhewe. Sing siji jarane duwe angsar gampangke golek utangan. Jaran sijine duweni angsar nglalekke wong sing diutangi. Kenek mewah kusir mapan dununge dhewe-dhewe. Ngasta cemeti mobat mabet kanang sambuk kumlawer kaya balasara mecut pok gantaning kuda mamprung lakuning kreta sacengkang ngambah dalan. Sarta palung tengranu Mawiknam astu namas mugi rarasing resang nangkung Sang Mahayogi samu sing semedi mungwing pacrabaan dangu aningali wijiling sasongko saking graning ardi oh Gadhung malenggung lir kawersan mindha kiswa lukara. Lila legawa ing driya ong ong henggung denya paring dana angge ganjar saben dina re kang bawa leksana. Ing anetepi pangandika ing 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 hong ilaheng awik namastu namasidam sun waspadakake iki ana raksasa ingkang anyar katon. Aja sinengguh mitambuh yektine aku durung nate wanuh. Sira iku sapa lan saka ngendi pinangkanira? Saderengipun kula keparenga ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngersa Paduka Sang Mahayogi. Paduka Sang Buddha Wirocana ingkang lenggah wonten ing Budi Seta ngriki penemban. Iya iya. Sang raksasa tak tampa gawe bombong ing ati ora liwat. Pangestu kutu mrapa marang jeneng sira. Kawula nondhat kapundhi jimat paripe. Waleh-waleh menapa bilih dangu dhateng jasad kula. Kula menika setunggaling nalendra saking praja ing Sriwedari. Ingkang sudi amestani nami kula pun Didya Kunjara Karna. Penemban kapiluyu lampah kula kedarang-darang ngupaya dununging cahya pepadhang ingkang mapan wonten ing Budi Seta. Katandha bilih ing ngriki wonten Sang Awatara ingkang minangka jatining sumber bebener mewah kautamen menapa dene kawruh kasampurnaning dumadi. Sowan kula ing ngarsa Paduka Sang Mahayogi mboten sane kejawi pengin ngempek eyom dhateng Sih Palimirna Paduka Sang Mahamuni. Teteping pangestipun Kunjara Karna nedya minta wewarah. Utamenipun jatining agesang kinarya panuntun obor colok ing pepadhang lampah kula sageta manggih nirwana. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lir lena tanpa kanin Ong ing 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 jagat wasesaning Bathara Sang Kunjara Karna banget panarimaku dene sira pitaya marang adeging Begawan Buddha Wirocana. Mung wae yektine nadyan ta aku wenang ambabar kawruh kajaten marang sapa wae, yektine ingsun kepengin muningani luwih dhisik ing atase sira wujud raksasa parandene gandrung marang kawruh ingkang linambaran budi dharma nggayuh sampurnaning pati. Apa ancasing sedyanira sekawit ingkang anyurung gregeting ati nira dene tumindak mangkono. Aduh penemban lepat diagung pangaksunga paduka ciptaning manah kula anggen kula kepengin raup toya wening wonten ing ngarsa paduka tanah sanes kejawi sepisan wujud kula ingkang kados mekaten. Nadyan ta titah wonten ing mercapada menika namung nampi kodrating lelampan saking kaparenging kawasa, nanging mesthenipun kula dipun paring wekdal ambudidaya gayuh srana kaweningan saha margi ingkang anjogipun dhateng kasampurnan dumadi. Mila penemban ngibarat sarah mungguh ing lautan, ulam nunggu ing rampadan kepareng amurba dhateng gesang kula sawetahipun. Kula pitaya inggih namung paduka guru kula sejati Sang Buddha Wirocana. Kunjara Karna kula wonten dawuh, yen sira kepengin ngungak kasampurnan dalaning manjing nirwana lan ruwating papa nirmala ingkang tumrap sariranira, sejatine kudu luwih dhisik sinau kawruh kajaten. Liripun kados pundi? Kangge ngaran kawruh kajaten iku keplok ing tindak, yaiku tumindak ing lair lan osi ing batin, krenah marang kautaman ingkang bener-bener kanthi lila legawa, tegese dudu barang pulasan. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Ngibarat banyu mono, banyu kang wening, banyu kang resik, upama diombeya ora bakal mbebayani, malah gawe mareming ati lan ilanging rasa salit. Aduh penemban, saya nyurung gregeting manah kula kepengin saya bebles anggen kula sinau hundhaking pangerti nggayuh wuwing kawruh wonten ing ngarsa paduka penemban. Raksasa Kunjara Karna sumurupa yektine uripe menungsa ana ing alam donya bebasan mung sak siliring bawang werdine sedhela banget lamun ta katandhing wektu kang bakal dialami ana ing alam langgeng. Marmane ramun urip ingkang mung sedhela mau kudu dipigunakake kanthi patitis lire, ngombeya banyu kang bening, nggiluta ngelmu ingkang murakabi tumrap marang urip nanging uga marang pati. Kunjara Karna. Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta tawana bana margana ladal. Oh Sang Guru Jati, ingah raos sing manah kula saya seru sanget anggen kula kepengin ngertos jatining lampah ingkang kedah kula lampahi. Menawi srana-srana menapa ingkang kedah kula tindakaken mulih saged ruwat saking papa nirmala ugi wujud kula kados mekaten. Sasaged-saged pikantuk toyaning kaweningan saged wangsul dados manungsa sejati. Ugi benjang menawi sampun kukut Gesang kula sageta kula mboten klentu marginipun. Nanging sranane abot luwih dhisik sira lunga menyang Yamaniloka. Waduh, Yamaniloka menika pundi penemban? Ika ning bawah wewengkoning Bathara Yama, dewaning pati. Yektine Yamaniloka uga ingkang sinebut Kawah Candra Dimuka iku papaning pasiksan. Manut ancasing sedyamu lan luwih dhisik kowe weruha kahanan ana jroning Yamaniloka. Lamun sira wis muningani gelare pasiksan langgeng kang tanpa pangapura, uga sira wis weruh kahananing para sukma ingkang ngunduh karmapala, sira baliya mrene. Aku kepengin maca greget tekadmu sawise sira sumurup papan iku. Waduh, Mbah. Talaruta saking yudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri. Jebul rumpil rungsit dalane ora gampang nggonku kepengin golek pangruwatan. Lah dalah. Ngendi permenahe Yamaniloka aku ora dong. Nanging keketeke ngrasaku kaya menyang gisik samudra iki cobrak jegurane. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging lir kincanging sang maweh gandrung. Ewuh ing pambudi sang raseksa Kunjara Karna. Dupi mulat aluning samudra, gulung yayah anglem daratan. Eling sigrama perpanca ndriyane manungku puja samadi. Pangidepe wis gambuh mung mandeng pucaking grana. Linantik manjing kang bajra hirawana. Bebasan kang kalingan wis ngalingi. Nanging wis tebih tinarik ana ing alaming kantha pramana. Katarima panedane mlaku jroning toya kaya ing lemah. Iki ana gapura ingkang endah. Wewangunan ngrawit ning ora ana cahyane ngendi-endi kebak rereget. Gandane uga ora enak. Lah dalah iki gapura apa? Rumangsaku ngambah ana ing banyu segara parandene. Ana tengah-tengah ana wewangunan kang menjila. Wiwarane minep kaya diteteki ora tau kanggo liwat nguwong. Oh, ladal. Kaya ana ing alaming pangimpen aku coba tak lebonane. Kaseksa krura kagiri-giri nyolir prabata abang kawelagar mangwuhing mungsa. Saya bingung aku. Iki ana dalan prapatan. Ora genah ujure ngidul ngulon ngetane. Oh, landalah. Sang Guru Begawan Buddha Wirocana kowe aja mbingungke aku, ha. Apa pancen pituduh iki ingkang kudu tak surasa? Gandeng aku mlebu dwara mau kanggo laku semedi. Becik tak ungake ana ing jagat Pramana Jati. Ilaheng awignamastu namasidam kagi Kunjara Karna ulun ingkang mrepeki jeneng para kula nuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk lan paduka menika sinten. Iya ya, ulun tampa gawe bombong ulun iki Bathara Dwarakala. Paduka Sang Hyang Dwarakala. Iya. Mangu-mangu jroning ati nirangga-nira saba ing papan iki nyatane bareng ketemu delanggung prapatan usik kita nganti tambuh marang jatining uripmu. Sumurupa ya Ngger Kunjara Karna, sejatine dalan prapatan iki cetha ujure ingkang mangetan ingkang winastan Indraloka. Indraloka iku papaning para sudebya ingkang padha gentur tapane. Yen ketrima besok bakal bisa manggon ana kono. Oh, oh. Ingkang mangetan menika naminipun Indraloka. Iya. Wonten ingkang ngalor dalane rungkut lan ciut iku winastan Purariloka. Iku kayanganing Bathara Wisnu, swarganing prajurit ingkang padha sudebya ning palagan lan demenulah budi rahayu papaning para daneswara. Watake saban arima lila lila lan legawa iku besok lamun ta teka pati bisa mapan ing kono. Kawula noknon, wondene ingkang mangulon kalane luwih rumpil iku aran Buddha Pada. Yaiku kayanganing Bathara Mahadewa. Kuwi papaning para daniswara ingkang padha ulah budi lan uga lila legawa ing lair ngudi karding batin ngesti Gusti parane mrono. Mekaten. Banjur ingkang wekasan iku ingkang mangidul. Ingkang mangidul iki jenenge Yamaloka, Yayamaniloka. Papaning para yitma. Nanging yitma ingkang nandhang dosa ngundhuh woh karma pala. Apa ciptaning atimu? Apa kang mbok sedya? Dalan ndi ingkang bakal mbok pilih Kunjara Karna? Aduh, Pukulun. Kula namung mundi dawuhipun guru kula sejati ingkang nuntun kayuwanan inggih menika Sang Buddha Wirocana. Kula badhe tedhak dhateng Yamaniloka, Pukulun. Lamun mangkono kang prayitna ngati-ati kaki, milih dalan kang anjog marang Yamaniloka. Samarpa muring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Ya gene kandhek lakumu Kunjara Karna. Waduh, Pukulun. Menika wonten segara wedhi. Jembaripun ngilak-ilak sasat tanpa tepi. Lajeng kenging menapa ing ajeng menika wonten papan ingkang sarwa latu manghalat-halat. Kula nyuwun dawuh paduka Pukulun. Ngertiya, iki patana. Cahya murup madhangi aran Sri Sejati banjur kayana lawang tembaga lan waja indah. Ning isih katon reget. Kae uga ana wit gedhe ingkang aran Patra Kendhaga ingkang dumadi saka waja ingkang murup. Wohe pedhang pating tlalang lan warastra dibya ingkang landhepe pitung penyukur. Aduh, ngungun raos kula kepengin nyumerapi menika Pukulun. Apa kang katon netramu Kunjara Karna? Menika wonten tiyang kathah ingkang sami mlampah wonten sak ngandhaping Patra Kendhaga. Nanging kenging menapa kok tutukipun dipun jojohi mawi tumbak kados mekaten Pukulun, mboten kedugi raos kula Pukulun. Ngertiya Kunjara Karna, kae sukma ingkang nalika uripe nandhang dosa matumpa-tumpa. Diacar nganggo geni murup, ditibani wohing Patra Kendhaga ingkang wujud gaman landhep mula ajur dadi sewalang-walang. Ana ingkang digeret nganggo rante waja murup, nadyan sambat ngaru nabung parandene ora ana kang bisa mitulungi. Oh, Pukulun, Pukulun. Nanging kenging menapa ugi wonten ingkang mlampah bungkuk-bungkuk. Ewadene dipun gebuki tanpa leren menika sinten Pukulun? Kae uga sukmane titah mercapada ingkang ngunduh karmapala. Nalika isih urip ana ing alam padhang dadi pengayoming para kawula nanging ora sembada kelawan janjine. Watake mung tansah drengki srei. Tah wenopen mung golek swarganing raga miwah pangalembana ngurbanake para kawulane. Mula mati sukmane manjing yumaniloka. Disiksa kang tanpa pangapura Kunjara Karna. Oh. Mangke rumiyin menika kok wonten tiyang cacahipun namung sekawan. Tanganipun sami ngathung nanging dipun sabeti mawi pedhang. Menika sukma menapa Pukulun? Kae wong kulina sesukan. Wong kulina sesukan tanpa nganggo ringa-ringa. Dielikke ora bisa mula matine kaya mengkono iku. Oh, mekaten lha menika. Wonten ingkang sami lungguh. Nanging kenging menapa ugi dipun jojohi. Sing lungguh sing ndi? Wonten pawestri ingkang sami lungguh timpuh. Sambat-sambat jerit-jerit kawelasarsa. Ewadene mboten leren anggenipun njojohi tutukipun Pukulun, kula mboten kedugi. Kae sukmane wong wadon sing kulina tumbak cucukan. Kulina banding-bandingke. Nek melu kono semene, melu kono ming semene. Matine dijojohi tumbak tutuke. Oh, kula aturi maringi pangapunten Pukulun. Ora bisa Kunjara Karna. Merga iki wis titi wanci nggone ngunduh apa ingkang dadi tumindake. Mekaten. Lajeng menika kok ugi wonten pawestri ingkang saranduning badan dipun rubung uler keket. Jerit-jerit parandene ugi mboten wonten ingkang mitulungi Pukulun. Kae sukmaning wanita tontonen polahe kaya mengkono merga nalika uripe gawe senenging wong akeh nanging uga kokean polah. Manjing yumaniloka dirubung uler. Najan to girap-girap kamigilan kaya ngono nanging tumraping sukma-sukma liyane kang padha nyawang dikira jejogetan. Oh, mekaten Pukulun. Iya. Lajeng menika wonten malih ingkang mawi iket, ingkang mawi blangkon. Nanging kenging menapa ugi dipun jojohi tumbak. Ah. Kuwi gaweane nalika ana mercapada tetabuhan. Nanging dheweke ora tuwajuh nggone nabuh, meleke mung yen metu panganan. Mula matine dijojohi kaya ngono. Oh, mekaten Pukulun. Iya. Lajeng wonten ingkang mawi iket, mawi keris. Nanging jebul ugi kejegur wonten ing ngriki ugi dipun pala gantang menika menapa Pukulun? Kae dalang. Nanging dalang ingkang ora gelem ngopeni kanca rewange, ingkang uripe mung tansah udil mbedhidhil. Ora ngregani kelawan rekasaning sedulur kanca waris kang padha sabiyantu nggone ulah budaya. Mula matine kejegur ana ing Yomaniloka. Oh, mekaten. Lah menika wonten malih ingkang sami kala wau nanging ugi mlebet ngriki. Kae uga dalang nanging tumindake nista papa Druwaka senengane ngewat marang bojone liyan. Mula uga kecemplung ing kene. Menika tambah setunggal malih pukulun. Kae uga dalang mlebu ing kene merga yen ngajak lunga kanca ruwange nadyan to adoh utawa cedhak ora nate mampir warung. Matine kecemplung Yomaniloka. Lajeng menika wonten sami kados menika nanging ngambah wonten ing bolah ingkang namung sakler ingkang mapan wonten nginggiling watu menika. Nanging kenging menapa kok mboten kejegur ngriki pukulun. Merga kae dalang lembah manah. Gedhe danane tekun pangidepe marang Kang Kawasa. Grapyak semanak pangrengkuhe semedulur menyang sapa wae lan tresna marang kanca ruwange. Blobo menyang arta ora bakal ngitung bondo brana picis kabeh diparingake marang kanca ruwange. Mula ora bisa kepleset jegur ana ing kene kae mengko bablas manjing ana ing nirwana. Menika sinten pukulun? Purba Asmara. Kae besok munggah ana ing swarga tundha sanga. Oh mekaten pukulun. Iya. Kang mangkono sira wis sumurup mungguh laku-laku ning pepesthen kodrating manungsa ingkang kudu ngundhuh gaweane. Mekaten pukulun. Menawi mekaten dinten menika saya bombong raos kula kepengin tumunten langkung mlebet malih manjing ing telenging Yomani. Mara gage Kang Prayitna tak payungi gagi Kunjara Karna. Saya kasurung greget gumreguting raos sang raseksa Kunjara Karna. Wis tebih lampahe ingkang gaesti muhung sampurnaning pangruwatan. Parandene gidha paningale dupi sak nggon-nggon anane mung pasiksan. Nggih, kula paman. Ngantos ewet mapan pakewet raos kula nggih, kados pundi paman? Donya menika badhe wonten ewa-ewan menapa? Ingkang pamaning Madukara jengkar. Ingkang wa ing Ndarawati ugi mekaten. Malah sinusul ingkang wa ing Mandura kaliyan ingkang bibi Mbanon Cinawi nggih. Aduh paman. Kula kedah kados pundi paman? Ngibaratipun praja nandhang lara ayu. Sekedhik utawi kathah Menika anguk-anguk wonten ing bebaya nggih. Pripun, Man? Wahyu nggo apa? Rasa golek wahyu nganggo wahyu ora pathek. Pripun? Kowe krungu kabar ora? Anane kowe tak kanthi menggok mrene merga Ndrawati suwung Mandura suwung. Wong Amarta kelangan panengah Pandhawa. Besok ngenteni apa? Saiki ngenteni apa? Wis ringkih Pandhawa Ndrawati lan Mandura. Ah, yo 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 yo. Maju yo yo. Diremuk, remuk. Yo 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 yo, maju remuk. Sapa iki? Sapa iki? Yo yo. Oh. Mundur to, mundur. Mundur piye? Mundur piye? Maju, maju. Maju piye diserang kok maju piye? Sapa ngajak mundur? Maju. Mundur to, to. Maju. Yo ayo ayo ayo. Iramane sing bener. Ayo ayo. Yo ayo ayo. Aja ngringeti. Maju. Wah, parat ora pangling kowe Udawa. Kowe minggat aja gawe gidhuk. Wah, tak cangking ndasmu. Ah! Wah, hei. Mati kowe. Bah! Hei, ya, hei, bah! Hei, bah! Aja yo. Hei, lo, wah, edian. Ah. Wait, bah! Bah! Out. Out. Os. Hei. Oh. Wes. Wah. Wet. Wah. Hei. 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 Wah. Oh. Wah. Wah. Hei. Loh. Wah. Loh. Hei. Oi. Wah. Oh. Wah. Hei. Wah. Wah. Wet. Wah. Ah. Hei. Wah, edian Udawa pamer kasekten apa abam? Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Hei. Wah. Wah, edian. Wah. Wah. Hei. Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Hei. Hei. Oh. Oh. Hei. Wah. Hei. Wah. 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 Hei. Wah. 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 Ya. Minggir. Oh, ana pangling kowe Udawa. Iya. Citraksi mulya. Kemang mulai piye? Wani nadai tanganku. Jebol dadamu. Ora jebol dadamu tak guroni kowe. Nek nganti jebol dadaku ketiban tanganmu, luwung aku meguru karo kowe. Lho, opo yo? Ora ngandel jajalen. Gandeng aku ngandel, aku mulai. Udah. Yaksat elek ora ngerti lho. Bloloki. Ora ngerti. Dedya kala grenjeng. Awas. Hut. Wah. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Hut. Hut. Wah. Ora apa-apa. Mangsane apa? Wah, iki apa? Wah. Wah. Apa kok masane lho, delok lho. Masane ora mangan. Ora ngerti? Durma gati kok dilawan anggepe apa? Ati ngene iki awet apa kok? Oh, delok lho, lho. Lho. Mromong ndi karo aku? Apa kowe mromong? Yaput giatut kaca kowe rek. Wo Durmagati mulya. Moh, mulih piye? Ya apa sih mulih? Ya apa sih peno iku? Wong rene barek awakmu. Engko dinteni ndok embong. Hut. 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 Lho, mromong. Wis kalah bareng cek mromang-mromong ae. Pandhawa yuk gumulung mangung siring mangung siring sapa Kurawa kembek. Jane dalang ngendi? Oh. Kaya ngono bareng kok ya mbok ladeni lho. Aku nganggo cara wong gendeng ya injok. Oh. Apa eneng wong metu ki mbok ayang-ayangane sing cetha sikile kok wayang diceketem kok nyekel tudinge kur separo. Kok ngono kok njaluk payu ya. Aja guyu kok. Wong gur arep ngentas kok iki ki nek ra dingenekke lu ngopo. Ora ngentas iki angil. Kon minggat ae kok. Sangsaya